Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala hadiniyah ridho illah wa li syafaati rasulillah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Hukiya ustian riwayataken an Abdullah annahu. An Abdullah saking dari Abdullah annahu tawa satune Abdullah iku kala sapa Abdullah kana ana lana kedue ingsun sapa khadimun juru laden yahdimu kang ladeni sapa khadim asultana ing ratu. Wa kale utawi khadim iku mausupun kang den sifati bil miski kelawan sifat pasek. Cara bahasane kula sampeyan enek juru laden sing tukang ngladeni ratu. Tapi wonge iki mau megene mesti malih karo wong sekitare jaman iki wong pasek ngoten. Tapi nyatane dong-dongnya digandeng karo Kanjeng Nabi kaya mekaten. Mergo gara-gara pembacaan sholawat yang Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa mausufun bil fiski faraitu maka ningali sapa ingsun ing khadim lailatan ing dalem sijine wengi bil manami ing dalem nalikane sare sapa ingsun. Wayaduhu utai tangane si khadim iku biyadin nabi ing dalem den cekel tangane Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Fakultu maka matur sapa ingsun lalu maring Kanjeng Nabi, ya Nabi Allah. Nabine Gusti Allah hadal abdu taiki kawula iku minal fasikina saka golongane wong kang padha pasek kabeh. Pakai pamongko iku kaya apa wadoa nyelekaken sapa panjenengan yadawu ing tangane panjenengan yadawu ing tangane si rajul utawa nika khadim. Wadoa nyelekaken sapa khadim yadawu ing tangane khadim biyatika ing dalem tangan sira. Apalah mengkoni dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Kodwa paro teman-teman singapura sapa Gusti Allah lalu maring si khadim. Wana kale utahe ingsun ku asfa'u nulungi sapa ingsun lalu maring si khadim ilallahi maring Allah Subhanahu wa taala. Fakultu maka matur sapa ingsun ya Nabi Allah. Nabine Gusti Allah. Biai sababin kan dindine sebab Yai sababin kan dindine sebab nala bisa merkulah sapa khadim tilkal mansilat ini mengkono-mengkono derajat kang luhur. Pakola mengkono dawuh sapa Kanjeng Nabi bikasrati sholati kelawan sebab akeh maca sholawat alaiya ing atase ingsun. Inau terusatine khadim kana ana sapa khadim fikule lalatin indal saben-saben wengi Khina jirus mangsane teka sapa khadim ila pirasi maring nggon turune si khadim yusali kale maca salat sapa khadim alaya ing atase ingsun alfamaratin kelawan 1000 ambalan. Tiba-tiba ada keistimewaan sing kaya mekaten. Khadim sing karo wong-wong disifati pasek ternyata ning impene Abdullah nang impene Abdullah lha kok digandeng to. Khadim ki karo Kanjeng Nabi digandeng ngoten. Kanjeng Abdullah nang jero impene iki takon Kang. Kanjeng Nabi niki wong pasek kok sampean gandeng.
Ajeng Kanjeng Nabi dawuh qad ghafara lahu wa ana asfa'u lahu ilallah. Iki pasek bener pasek, tapi saiki di ngapura dening Allah, tak beri pertolongan, tak aturake nyanesane Allah Subhanahu wa taala. Terus Abdullah tanglet yai sababin nalatil manzilah. Sebab nopo Kanjeng Nabi pasek niki bisa mendapat derajat sing luhur kaya mekaten. Kanjeng Nabi dawuh ibikas roti sholah alaiya. Mergo pasek iki akeh oleh maca sholawatnya aku. Setiap bengi arepe mapan turu niku maca sholawatnya aku ping 1000. Kaya mekaten sholli alaiya alfa marrah. Mulane tak gandeng gawe Kanjeng Nabi. Terus iku yang dadekake sebab musababke dingapurane Allah Subhanahu wa taala sepertine bersifat fasik niku wau. Bikas roti sholah alaiya innahu kana fi kulli lailatin hina yajibu ila firasihi yusolli alaiya alfa marrah tuhfatul muluk wan Ka'ab lan den dawaken saking Ka'ab radhiyallahu taala anhu. Anal tasmi Ka'ab iku kala sedaya sapa Ka'ab idza kana indal nalikane ustinemu apa yaumul kiamat dina kiamat yaro mongko ningali sapa Adam Nabi Adam alaihissalam wahidan ing wong siji min umat Muhammadin saking umat Muhammad alaihi salatu wassalam yusaku halekan den giring sapa wahid lan nari maring dening neraka kejadian besok kan neng dina kiamat besok niki saniki wis dipun dawuhaken kaya mekaten. Besok Nabi Adam niku nyawang salah satu umat Kanjeng Nabi karo malaikat iki digiring menuju jalan ke neraka. Akhirnya Nabi Adam niki matur kaya dawuh nyangre Kanjeng Nabi Muhammad umatmu deloken karo ana sitok sing arepe digiring karo malaikat yang neraka. Karo Kanjeng Nabi langsung ditututi. Ya malaikat Rabbi iku hei malaikat pangeranku mandeka dhisik. Lamun ngajak umatku mandeka dhisik. Kanjeng Nabi lajeng karo malaikat dipun dawuh sampeyan kok gak ngerti dawuh Allah taala layak sunallah ma amarahum wa ya'al ma yu'maru. Aku lah mega diutus dening Allah. Aku gak tahu duraka apa sing diperintah Allah taala tak lakoni, apa sing dicegah dening Allah aku begitu menghindar. Malaikat dawuh. Akhire niki kok malaikat niku krungu dawuh ati Muhammadan. Malaikat manuto karo apa dawuh Muhammad. Malaikat iki kon manut nang apa dhewe Kanjeng Nabi. Lah mekaten. Mulane kene dipun riwayataken kejadian besok ning yaumul kiamah sama dipun dawuhaken Kanjeng Nabi sampai begitu mencolotkan nututi umat sitok arep digiring nang neraka kalian malaikat. Tuh badul mulukan ka radhiyallahu taala anhu anau qala idza kana yaumul kiamah yaro Adam yaro ningali sapa Adam Nabi Adam alaihissalam wahidan ing wong siji ben umat Muhammadin saking umat Muhammad alaihi salatu wassalam yusaku kali kang den giring sapa wahid lan nari maring dalane mlebu neraka wainati mongkon ndang-ndang sapa Nabi Adam ya Muhammad Muhammad kaya kudu mongkon dawuh sapa Kanjeng Nabi la baika tetapi ngabukti sapa sun kain panjenengan Nabi Adam ya abal basar bapak kabehane manusa kaya kudu mongkon dawuh sapa Nabi Adam inna wahidan kama sedene wong siji men umatika saking umat sira iku yusaku den giring sapa wahid ilan nari maring dalane mlebu neraka kaya dubung mongkon mlayu mencolot sapa Kanjeng Nabi khalfau ana mburine wahid kaya duku mongkon mlayu mencolot khalfau ana mburine wahid sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam kata itriku sehingga bisa nututi sapa Kanjeng Nabi yang wahid
Kanjeng Nabi diomongi Nabi Adam nggih, ya Muhammad labbaika ya Abal Basar inna wahidan min umatika yusaku ilanar. Kalau umatmu enek sitok sing digiring yang neraka, Kanjeng Nabi enggak tersadarkan diri kan, mencolot melayu ditututi. Karo bengok-bengok ya malaikati Rabbi kifu. Hei malaikate pangeranku mandek kosik. Kanjeng Nabi melayu ditututi kan. Kata idrikuhu wa yaqulu lan dawu sapa Kanjeng Nabi ya malaikati Rabbi malaikate pangeran ingsun kipu mandeka dhisik sapa sira. Wa yaqulu namung padha matur sapa malaikat ya Muhammad wa Muhammad alam takra ana ta durung maca sapa sira qallahu ta'ala ing dawuh Gusti Allah taala fi haqqina ing dalam hak ingsun malaikat. Lho Muhammad sampean kan yo wis maca nyang gawe Allah taala aku iki layak sunallah ma amarahu wa yaf'alu ma yu'marun. Malaikat iki gak tau durakani apa perintah Allah taala, ya ora tau nglakoni apa segala sesuatu sing dilarang dening Allah. Aku kan hanya pelaksana saka perintah Allah. Iki kon ngiring nyang dalane neraka. Lah kok malaikat itu krungu dawuh Atiu Muhammadan. Malaikat manuto nyang apa dawe Muhammad. Lajeng ya manut, layak sunah alam takra qolahu ta'ala fi haqqina layak sunah ora tau duraka sapa malaikat Allah yang Gusti Allah maing sakabehane barang amarahum kang perintah sapa Gusti Allah ing malaikat wayaf alunan padha nglakoni sapa malaikat maing sakabehane barang yuk maruna kang den perintah sapa malaikat. Itu tekan karo manusa diperintah dening Allah alasan repot sing ngeten wis 1000 macam alasan manusa. Dari malaikat gak apa sing diperintah dening Allah taala wis dilakoni. Ngoten. Layak sunallah ma amarahum wa yaf'alu ma yu'marun. Yes gak tau ndurakani melenjani apa sing diperintah dening Allah gak tahu. Tapi malaikat nggih nate matur yang sana taala niku kaya-kaya enek iri yang manusa. Ya Allah Gusti, panjenengan gawe manusa sampeyan sukani nafsu makan, nafsu minum, ya duwe bojo, ya lanang, ya wedok, basa kula Gusti. Ora lanang, ora wedok, gak duwe nafsu makan, gak duwe nafsu minum. Wis kaya mekaten. Akhirnya Allah Ta'ala nggih dawuh, wong gak kuat ketawahi nafsu gak kuat. Gak kuat ketawahi hawa nafsu gak kuat. Hawa nafsu kan abot kan. Hawa nafsu iki abot. Nendang sapa wae. Melanda yang bentuk wong model piye ae hawa nafsu iki. Presiden, jenderal, kiai wis kabeh karo nafsu dijajah kabeh kan. Dijajah kabeh. Ora ana sing terhindar saka hawa nafsu. Lah karo Allah diperintah kon merangi. Peranono nafsumu diperangi. Abote kan setengah mati dengan perangan karo kemauan hawa nafsu. Alam takra qalu ta'ala fi haqqina la ya'sunallah ma amarahum wa yaf'alu ma yu'marun. Tapi malaikat ngingaten ora lanang gak wedok gak duwe nafsu makan, minum dan lain sebagainya. Nggih. Tapi nggih dimulyane kaliyan Allah Ta'ala. Wa yasmauna mengkoni padha krungu ngrumakake sapa si malaikat nidaan ing undang-undang. Ya Allah ati umanuta sapa sira malaikat Muhammad dan ing Kanjeng Nabi Muhammad. Kaya kulo mengko nuli matur sapa si Kanjeng Nabi radduhu. Balekno sapa sira malaikat ing wahid, balekno ilal mizani maring timbangane amal.
wong sitok sing ditututi Kanjeng Nabi dindek malaikat dindek niki wau karo Kanjeng Nabi didhawuhi malaikat wong sitok iki balekno nesik yang timbangan ben roh keadilane Allah Subhanahu wa taala. Masa ditimbangkan eleke ra karuan kae bato. Terus karo Kanjeng Nabi niki ning lemene klan Kanjeng Nabi niku enek gerbang tulisan sholawat kan. Dikaturne nang timbangan kebagusane wonge anjir macet dadi lan abote. Kaya mekaten. Amin kumi pihak as-sholah alati sholah. Lah wong wis lali lan biyen nang dunya maca sholawat iki wis lali kan. Karo Kanjeng Nabi didhawuhi iki pembacaan sholawat sampeyan biyen nalikane urip nang dunya. Sampeyan kene maca sholawat nang aku. Cik tak simpen iki wis ben dikaturne timbangan. Karo Kanjeng Nabi didhawuhi kaya mekaten cara bahasane kula sampeyan. Iki tak simpen pembacaan sholawat sampeyan yang aku. Ditulis neng kertas ditokne sepertine klambi, lemene klambi ngeten iki kan. Terus dikaturne timbangan neng bagian hasanah tahu. Dadi anjel macet abot iki. Kaya mekaten. Ya Allah radu ila mizan, radu balekna sapa sira malaikat hu ing wahid ila mizan maring timbangane amal. Wayu sanu mongkon den timbang apa amaluhu amale si wahid. Watarjihu mongkon dadi unggul apa sayiatuhu alane si wahid ala hasanatihi ngalahake ing atase kebagusane wahid. Wayah ruju mongkoni ngetokaken sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam alif akan ing kertas min komihi saking lengene lambine Kanjeng Nabi. Iya iku tetep ing dalem rikah as-sholatu utawi sholawat alati rupane sholawat sholaha kang maca sholawat sapa wahid ing sholat ali ngatasé Kanjeng Nabi di dunya dalam dunya jek disimpen karo Kanjeng Nabi. Maca sholawat iki disimpen, ditulis nang kertas disimpen. Patrana pembacaan sholawat umat Kanjeng Nabi ini kan keseluruhane karo malaikat kan diaturake kan. Enek malaikat sitok sing digawe karo Allah dipasrahi ngadeg nang sanding kuburane Kanjeng Nabi nika. Setiap pemaca sholawat diaturake nang Kanjeng Nabi. Iki si A Kanjeng Nabi maca sholawat dhateng panjenengan, si A niki putrane si B dikaturne sak wong tuane lek ngaturne malaikat niku. Alati niki malaikat niki ngadeg nang sareane Kanjeng Nabi sampai besok yaumul kiamah. Jadi cara bahasa HP gak usah satelit-satelitan kan. Lek HP kan melalui satelit. Nggih. Tapi lek niki mboten langsung apa sing mau nekne sholawat irih utawa banter nang jroning ati utawa mau ucapne kelawan lisan Allah Ta'ala sifate alimun kang diaturake karo malaikat niki. Gak enek nang ngersane Allah Ta'ala niku rahasia iki gak enek kang kabeh niku jelas. Ya Allah ikatan minkum biya as-sholah alati sholaha alaihi dunya wa yad'u mengkono linyeraken ing kertas sapa Nabi Kanjeng Nabi ala hasanatihi ing atase kebagusane wahid apa taskilu mengkono dadi abot apa hasanatihi wa yaqrahu mengkono dadi bungah sapa rajul wong lanang wa yaqulu lan matur sapa rajul ya abi wa umi nabusi kelawan bapak ingsun wa umi man iku sapa anta utahe panjenengan wonge iku kan garo lek Kanjeng Nabi garo padahal ditututi karo nggih dikirim malaikat dijaluk karo Kanjeng Nabi wonge garo lek iki Kanjeng Nabi garo wayakulu baru mbasa wis selesai penimbangan amal wonge baru takok panjenengan sinten. Kanjeng Nabi lakukan dawuh ana Muhammad. Aku jeneng Muhammad. Kanjeng Nabi
ora kok disebutne Kanjeng Nabi ora nyebutne kedudukane ya, tapi sing disebutne Kanjeng Nabi jenenge Kanjeng Nabi. Ana Muhammadun. Ora kok ana Nabiullah, ana Rasulullah gak. Cara manusa sampean sinten? Kula Jokowi. Ora kok nyebutne aku ki Presiden Jokowi gak. Ora. Sampean sinten Sihabuddin. Ora disebut Kiai Hadi gak. Ora enak. Gak. Kabeh niku besok ning akhirat ngalami dina sing gak enek sebutan kedudukan. Kuwi sapa wae wis dipanggil jenenge. Jenenge. Pamane jenenge Gudel ya diteluk Gudel. Pamane kaya mekaten. Senajan toh Gudel iku dadi camat paribasane, upamane to dadi wali kota upamane iki. Sampeyan sinten? Kula wali kota Gudel upamane gak enek. Gak enek kan. Sebutan nama embel-embel niku wis gak enek. Ana Muhammadun. Mulane Kanjeng Nabi dawuh ditakoki karo wong sing ditulung niku lho. Panjenengan sinten? Aku Muhammad. Aku Muhammad. Baik takok balu mengkonuli nutupi sapa dari rajuli mengkono rajul kudama kudaman Nabi ing dlamane Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam saking bungae. Dhek langsung ngambruk nyang sikile Kanjeng Nabi, sikile Kanjeng Nabi dicucupi karo wong niku. Kejadian iki besok ning yaumul kiamah kan. Saniki wis diceritakan sing kaya mekaten. Wa yaqulu lan dawuh sapa wa matur sapa rajul ya Rasulullah, he utusane Allah. Maiko potil karik atu temen kono-kono druwang sak driji. Rajul baru takon, kok sampai mengalahkan bobote elek-eleke sakmono akeh. Keheranane niki napa niki? Druwang niki. Wong ing atase druwang kok sampai mengalahkan bobote sayi asing sakmonten katahe. Waya kudu mengkonuli dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wasalam, iya utawi ri'ah iku salatuka donga selawat sira alati rupane selawat solaita kang donga selawat sapa sira alaya ing atase ingsun bidunya ing dalem donya. Wa ana kale utahe ingsun Kanjeng Nabi iku khafat Tuhan ngreksa utawa nyinggahake kene. Iku kapatuhan ngreksa sapa ingsun ing selawat. Wonge diomongi. Iki ngono pembacaan selawat sampeyan nalika ning donya. Jek tetep tak simpen, tak singgahne. Iki lek cara bahasane kula sampeyan. Lah saiki nek keperluan sing kaya mekaten mulane takoni. Kapaya kulo mongkon iki jawab matur sapa bedu kawula ya hasrata. Aduh nelongso ingsun. Alama parwatu bi jambillah. Alama ngatasi kabehane barang parwatu kang kepeka sapa ingsun. Bi jambillah taala ing dalem ngersane Allah Subhanahu wa taala. Padahal fasik kang niku, fasik asal mulane. Kaya mekaten niku kana sregep maca selawat mendapat pertolongan syafaat pertolongan saka Kanjeng Nabi di masa proses besok ning akhirat kaya mekaten. Kangsul akbar wiyaos diriwataken anin Nabi saking dewe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Ana terusne Kanjeng Nabi ku kalaus dawuh sapa Kanjeng Nabi inna Allah taala terusne Gusti Allah taala iku khalaqos dadiaken sapa Gusti Allah malaikatan ing malaikat biaidihim iku tetep ing dalam tangane malaikat aklamun utawi nggawa pulpen mindapin saking emas wakoroti sunan pira-pira kertas min bidatin saking sloka layak tuguna ora padha nulisi sapa malaikat saean ing suci-suci ira salata angin nulisi maring donga selawat alaya ngatasi ingsun wala ahli baiti lan salat ing atase ahli bait ingsun. Kanjeng Nabi dawuh
Allah Ta'ala niku ndadekake malaikat khusus Kang. Khusus diparingi pulpen sing saka emas, kertase saka dene selapa. Niki diparingi kaya mekaten kon nggih nulisi khusus wong sing maca selawat nyang Kanjeng Nabi lan ahli PT Kanjeng Nabi. Layak tubuh sayan ila sholat alaiya wala ahli baiti. Hukia iki mek khusus nulisi wong sing maca selawat nyang Kanjeng Nabi lan ahli keluargane Kanjeng Nabi. Ahli sahabat Kanjeng Nabi. Hukia diriwatakan anak Yahudian terus wong Yahudi kana ana sapa Yahudi ku yadai ngaku-ngaku sapa Yahudi bisa rokok tirok jabalin kelawan nyolong unta ala rajulin ing atase wong lanang muslimin kang Islam. Niki biyen terjadi nggih pramene Kanjeng Nabi. Enek wong Yahudi krana benci karo wong Islam. Wong Islam digawe sandiwara Kang. Dia laporne omonge nyolong unta. Sehingga Kanjeng Nabi pun begitu pula mergo saksi-saksine enek papat, nggih. Saksi-saksine niki enek papat. Jadi bersandiwara niki kan nglumpukne saksi papat. Kali Kanjeng Nabi nggih dipun hukumi kelawan cara agama yen patrahna iki muslim wong Islam iki nyolong unta ya diketok tangane. Terus wong Islam iki bingung kan piye tekan Kanjeng Nabi iki ngukum iki piye iki. Wong aku iku ora nyolong tenan. Iki sandiwara saka dene wong Yahudi. Lah aku dijatuhi hukum sing plus sesuai dengan hukum Islam. Bingung wong ini. Akhirnya niki matur yang Kanjeng Nabi, ngaten Kanjeng Nabi, kula niki mboten estu, cara bahasane kula. Nuwun sewu saniki, unta niki mawon sampean gawe kan ngomong. Unta niki milike sinten, untane ben ngomong. Kersane ngalah niki ditakoki Kanjeng Nabi, unta niki ngomongi kan. Kelawan jelas. Muslim iki ora nyolong, aku patrahno milike muslim iki. Omongnya unta, wong Yahudi iki bersandiwara krana duwe rasa dengki karo wong muslim iki. Akhire nggih mboten sidon. Lah terus Kanjeng Nabi teka, sampeyan kok iso duwe keistimewaan sampai unta bisa ngomong jelas kaya dene ucapane manusa apa sing mau lakoni. Kula maca selawat dhateng panjenengan Kanjeng Nabi. Maca selawat dhateng panjenengan. Akhire niki lho Kang. Nggih, perkara sing hak akan begitu jelas kan. Wong muslim iki astu mboten nyolong kan. Digawe sandiwara karo Yahudi krana gara-gara dengki, ngoten. Ora kok metu ambiyen kok Kang. Saiki niki lho kathah. Cara wong bersandiwara krana gara-gara dendam niki kathah Kang dilaksanakan sing kaya mekaten. Diboncang-pancing pakane cah wedok sing ayu. Ngoten iki. Akhire nggih ngoten iki. Kena jebakan jane enggak seberapa cara untuk melakukan, tapi terus tertindas kelawan hukum kono wis disiapne. Kaya mekaten iki kan. Kuwi ora kok model baru kan, ket jaman biyen iki wis dilakukan sing kaya mekaten. Ya Allah, Hukia anak Yahudian iki. Hukia diriwataken anak Yahudian terus wong Yahudi kana ana sapa Yahudi ku yadai. Ngaku-ngaku sapa Yahudi bisa rokoti jamalin ala rajulin. Bisa rokoti jamalin kan nyolong unta ala rajulin ngatasi wong lanang siji muslimin kan Islam. Wong Islam dituduh ngaku-ngaku wong Islam iki nyolong untane dhek. Pas aja padahal kuwi nek wong Islam dhewe kan. Nek wong Islam dhewe. Tapi dibuat sandiwara sing kaya mekaten. Sing buat sandiwara wis mempersiapkan saksi 4.
Lah hukum ki lek kapanes ana saksine lebih dari 2, niki kaya kan diperkuat kan. Diperkuat. Aturan hukum asal ada saksi. Paham? Ternyata saksi bisa dikoling, nggih, dikoling kalau wong sing bertujuan elek sing kaya mekaten. Saksi tur gak saiki kang papat kan. Pasaika mengkonuli nekseni alaihi ngatasi bisa rokoti jamalin ala rojulin sopo arba'atu suhudin papat piro saksi minal munafikina saking piro wong munafik. Materna ya dijak kompromi menjatuhkan niki kok kanggo bayarane piro iki gak ngerti munafik niki. Ya Allah suhudan minal munafikin zuron ing saksi goroh, zuron kelawan saksi goroh. Pahakama mengkonuli ngukumi sopan Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam bil jamali kelawan untuk lil Yahudi kedua wong Yahudi. Ya bingung kan wong Muslim. Kanjeng Nabi menjadi hukum, ya bener ini nek wong Yahudi. Mergo saksi ada 4 nih. Kanjeng Nabi bener Kanjeng Nabi lain hukumi ada saksi 4 sudah dikatakan hukum yang kuat layak dilaksanakan. Pas kan. Wabikot iyatil muslimi lan den tugel tangane wong Islam. Akhirnya patah hayya romakone jadi bingung sapa muslimu wong Islam. Ya bingung kan. Dijatuhi bakal diketok tangan lha daerah nyolong. Terus para paham mengkonuli ngangkat sapa rajul sawu ing sirahe rajul ila sama maring arah dhuwur. Waqalan donga sapa rajul ilahi wa maulaya anta ta'lamu bi anni lam aslaku hadal jamal. Ya Allah, pangeran kula panjenengan ingkang mangertos sak temene kula niki lak mboten nyolong unta kok Gusti. Lajeng rajul bandana sesuwun nyarsane Allah Subhanahu wa taala matur nyang Kanjeng Nabi. Suma kala mangkonuli matur sapa rajul ya Rasulullah, inna hukmaka terus beri hukum panjenengan ku hakun hak. Bener, Kanjeng Nabi berjaga hukum karena ada bukti. Ya, ada bukti pun begitu pula ada saksi 4. Para kini istahbar, tapi ini ampiro khobar sapa Tuhan ani saking ingsun hadal jamali ing iki unta. Leres Kanjeng Nabi aturan hukum panjenengan leres. Tapi nuwun sewu, panjenengan tangkleti unta niki sampean tangkleti. Milih sinten unta niki? Sampean tangkleti. Mengkilak saged ngucapake dhateng panjenengan ingkang jelas pun begitu pula didengar saksi-saksi 4 plus beserta munafik. Nggih ndawuh kan untane pakola jamal bilisanin fasihin ya Rasulullah ana li hadzal muslim. Ngucap jelas ngucape Rasulullah aku Jamal iki aku unta iki nek wong Islam iki. Bukannya orang Islam ini mencuri, mboten. Bahkan bangsa munafik yang diki bersandiwara kaya mekaten ya. Mature unta. Pakala mengkonuli dawuh ya Allah walakin istakhyaro anni hadzal jamal. Walakin istakbaro tapi ne gawe khobar sapa panjenengan ani saking ingsun hadzal jamal iki unta. Pakala mangkonuli dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Unta ditakok, ya Jamal liman anta. Ya Jamal he unta liman iku kedue sapa anta utahe sira. Utawa maknane liman iku milike sapa wong anta utahe sira. Ta unta dalem Kanjeng Nabi. Jane kowe nek sapa to? Niki lha cara bahasane kula sampeyan. Unta ngucap kelawan jelas kan. Ya Rasulullah, ana li hadzal muslim. Aku ki milike wong Islam iki Kanjeng Nabi. Kamu kata. Pakola mengkonuli dawuh sapa Jamal unta bilisanen kelawan matur fasihin kang fasih.
oleh matur ngeten ya Rasulullah utusane Allah ana utawi ingsun kuli hadal muslimi kedue iki wong Islam kula niki Kanjeng Nabi kula niki Rasulullah miliki wong Islam niki untane ngucapake jelas ya mekaten. Lajeng ditambahi ngeten kalih utawa innaha wa isuhutilan terus sedune iki kabehane saksi iku lakal dibunaya kene kang goroh unta madhep nyanggone saksi papat matur nyang Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi sebagai Rasulullah saksi-saksi empat nih saksi sing goroh wesne meneng kabeh ya. Kaya mungkin untuk iso ngomong tanpa nggih wonten penjelasan suatu perkara sing hak saka ngersane Allah. Kaya mekaten. Wa inna haula isuhud lakadibun. Pakala mengkoni dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya muslimu he muslim akhirni nyritanana sapa sing ingsun mada ing apa taf'alun lakoni sapa sira hatta angkapa sehingga ngucapaken sapa Allah taala Gusti Allah taala al jamala ing unta fi hakika ing dalem ngomongake hak sira. Kanjeng Nabi sempat dielani, muslim ditakoki. Muslim dalem Kanjeng Nabi. Apa sing mau lakoni? Kok sampai Allah Subhanahu wa taala ngersakake unta bisa ngucap kelawan jelas melalui perkataan manusia. Apalah mengkonuri kau sepal muslim wong Islam ya Rasulullah ya utusane Allah ana ta ingsun kula anamu ora turu sapa ingsun alailah ing dalem waktu wengi atau soli senggo donga selawat sapa ingsun alaika ing atase sira asra selawatin ing 10 pira-pira pembacaan selawat niki kan lek arep turu bana wonge sing disifati munafik niki kang muslim niki. Wong muslim iki lek arep turu dibana mboten nate ketinggalan maca selawat ping 10 kan. Sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad sallallahu alaihi Muhammad ping 10. Ngaten. Lah ngoten kalian Allah dipun paringi selamat tuduhan-tuduhan sing bohong kaya mekaten kan. Dibuat bersandiwara sing ora. Pakola mengkoni dawuh sapa Nabi Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam najau ta selamat sapa sira menalkot saking den tugel tangane pitunya dalam dunya. Krana hukume Kanjeng Nabi kalau dijatuhi arepe diketok tangane ternyata unta muncul melalui perkataan yang sangat begitu jelas pun begitu mengherankan. Ada unta bisa ngomong kelawan perkataan manusia sing jelas kaya mekaten. Akhirnya dia ora sida diketok lho kan. Ana jauta minaqat ibitunya wanan juran selamat sapa sira min adabil akhirati saking siksaan akhirat bil ubah dalam akhirat bi barokati sholatika kan barokah maca sholawat sira alaya ing atase ingsun. Kanjeng Nabi kiambak sempat begitu heran kan. Mulane jane apa sing mau lakoni? Kok sampai Allah taala ngersakake unta diparingi bisa ngomong kelawan kaya ngomongin manusia jelas. Terus niki Kanjeng Nabi mawon nggih boten sumurap lek nalika niku tiyang niku setiap arepe turu maca selawat ping 10 niku boten pirsa. Masalahe Kanjeng Nabi kanthi tasih sugeng kan. Cara saniki sampun wonten ing alam kubur ngoten nggih pirsa. Masalahe diberitahu kalian malaikat sing ngadeg nang sandinge pesareane Kanjeng Nabi. Lah nek maca selawat niki sak dadane Kanjeng Nabi sedo niki kan Kanjeng Nabi sumurap. Mergo nggih ngoten iki. Allah taala gawe malaikat sitok kon ngadeg ning saring sareane Kanjeng Nabi wong sak donya niki kan. Lek maca selawat niki diatur ning Kanjeng Nabi satu persatu plus nama dan nama bapaknya. Ngoten. Durratul Wahidin bi barokati sholatika alaiya
Duratul Waidin Ruyati riwataken ani Nabi saking kawe Kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam anadusne Kanjeng Nabi ku kala sapa Kanjeng Nabi manutai sapane wong saleh kang maca selawat sapa siman alaihi ngatasi ingsun asron kelawan ambal kaping 10 ida asbaha dalem nalikane manjing esuk sapa siman wa asron nang kaping 10 ida amsa dalem nalikane manjing sore sapa siman amanahu mongko nylametaken ing mangsa Allah Ta'ala Gusti Allah Ta'ala minal fazail akbari saking mati kang ngaget yaumal kiamat ing dalem bisa dina kiamat wa kana ana sapa siman iku ma'an nabi satane bareng-bareng wong akeh maladina satane wong akeh an amakan paling kenikmatan sapa Allah Gusti Allah alih mengatasi aladi minan nabiyina nyatane saking pira-pira nabi wasiddiqina lan pira-pira kang padha temen-temen kabeh. Wong temen iki kan abot ya. Pinter pirang-pirang kan. Wong pinter iki pirang-pirang. Sing temen iki kan. Mulane bolak-balik aturan agama ning ya ma'alladzi an'ama Allah alaihim sapa alladzi an'ama Allah alaihim nabiyyin wasiddiqin wong sing temen minan nabiyyin nyatane saking tamyiz sapa alladzi minan nabiyyin nyatane saking pira-pira nabi wasiddiqin lan pira-pira kang padha temen-temen kabeh hukia an Budel bin Iyad. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.